Dulur-dulur, ning video iki aku nggawe nugget ayam sing bentuke kaya koin. Nugget iki rasane enak, bahan lan gawene gampang. Piye carane nggawe? Ayo disimak videone. Diwiwiti saka manasi wajan, tambahke minyak goreng sacukupe. Banjur dicemplungke 6 siung bawang putih sing wis dipotong-potong. Rong uwit godhong bawang sing wis dipotong-potong. Ditumis sedhela nganti alum. Ben mengko tambah enak, ditambahke bawang bombay setengah sing ukuran gede sing wis dipotong-potong. Banjur ditumis nganti alum lan ambune arum. Keneng ngopo kok bumbune ditumis dhisik? Mergone ben rasane nugete mengko ben luwih enak lan ora ana ambune sing langu. Yen bumbune wis alum lan ambune wis arum, banjur dipateni genine. Banjur iki disisihke dhisik nganti rada adem dhisik ya. Siapke chopper kanggo nyoper daging ayam filet sing ukurane setengah kilo. Banjur dicemplungke bumbu sing ditumis mau. Tambahke setengah sendok teh merica bubuk, 2 sendok mangan gula pasir, 1 sendok teh munjung kaldu bubuk rasa ayam, 1 sendok teh munjung uyah. Ben nugete mengko luwih kenyal, ditambahke 1 sendok teh munjung baking powder. Ben nugete engko bener-bener enak, tak tambahke susu cair sing ukurane 100 ml. Terakhir tambah nendok loro. Banjur iki dicoper nganti bener-bener alus. Lan iki hasile sakwise dicoper bener-bener alus. Banjur ditambahke 6 sendok mangan tepung tapioka utawa tepung kanji. Banjur dicoper meneh nganti bener-bener kecampur. Iki adonan nugete wis dadi. Ben engko hasilé luwih sehat, dicampurke sawutan wortel. Kurang luwih bobote 250 gram. Banjur diaduk-aduk nganti bahane campur kabeh. Yen awakmu seneng karo video iki, aja lali subscribe, like lan komen ben ora ketinggalan video sak teruse. Matur nuwun. Sakwise adonane kecampur kabeh, disiapke gelas lan plastik segitiga ngene iki. Banjur adonane mau dilebokke nanggone plastik. Iki dipadetke, banjur ditali nganggo karet. Lan ngene iki hasile. Banjur kabeh adonan mau dilebokne nanggone plastik. Banjur disiapke godhong gedang sing wis dialumke lan dielap resik. Iki diolesi minyak goreng tipis-tipis, tujuane ben engko ora lengket adonane. Banjur dipotong plastike bagian pucuk. Yen pengen ukurane luwih gede, iso dipotong sing luwih amba utawa sesuai selerane dhewe-dhewe ya. Banjur digulung alon-alon.
Sing bagian pucuke aja lali dikai biting ben ora udar. Kurang luwih ngene iki hasile, iki ketok rapi banget. Yen pengen bungkuse nganggo plastik, ya oleh. Tapi menurutku nek nganggo godhong luwih sehat. Iki kabeh adonane mau wis dibungkus. Kabeh dadi 8 bungkus. Banjur siap dikukus. Iki wis tak siapke panci sing wis umur banyune. Mengko dikukus kurang luwih 20 menit utawa nganti mateng. Sakwise kurang luwih 20 menit dikukus, iki wis mateng. Aja lali dipateni genine. Banjur diangkat. Iki didemne nganti bener-bener adem, ben engko nugete bener-bener padet. Sakwise nugete bener-bener adem, iki nugete wis siap dipotongi. Iki bentuke ketok apik, mulus lan padet. Kanggo tipis lan kandele, monggo disesuaike karo selerane dhewe-dhewe. Iki nugete mau wis dipotongi kabeh. Iki padet lan kenyal. Kurang luwih dadi 90 potong. Banjur disisihke dhisik. Siapke chopper kanggo nyoper tepung panir. Tujuane ben luwih hemat. Banjur dicoper sediluk wae. Lah iki hasile luwih lembut lan luwih alus. Banjur nggawe adonan celupane. Siapke mangkok. Lebokke 12 sendok tepung terigu. Ditambahke 1/4 sendok mangan kaldu bubuk rasa ayam. Tambahke banyu. Dadi nek adonan kira-kira ngene iki ya, ora terlalu encer lan ora terlalu kentel. Lan iki kabeh bahane wis siap. Dicemplungke nugete ning adonan tepung terigu. Banjur diulet-ulet. Banjur diulet-ulet dicampuri tepung panir mau. Diulet-ulet lan dipijet-pijet ben tepung panire nemplek apik. Kuwabe dingenekne iki nganti rampung. Lan ngene iki dadine sawise dicampuri panir, iki luwih ketok gedhe. Iki iso langsung digoreng utawa didadekne frozen food. Panaske wajan karo minyak, digoreng sacukupe dhisik. Digoreng nganggo geni cilik wae ben ora gampang gosong. Banjur diolah-alik nganti ketok kuning emas ngene iki. Yen wis kuning emas ngene iki berarti iki wis mateng. Banjur diangkat lan ditus. Lah ngene iki dadine nugete sing wis rampung digoreng. Nugete crispy ning jaba, jerone ketok kenyal lan padet. Mesti iki rasane enak banget. Muga-muga videone manfaat. Matur suwun.